Heru, Heru. Heru iki koncoku sekolah, Dek. Konco ning pondok. Lah kayak wong itu kok rene nyapo ti rambut suku-suku rambut kon madang. Kok iki bojo lurah lho jengi sini-sini aku. Aku meh lali lho pirang tahun ae awake dhewe ora ketemu. Nek ora mbok omong iki mang meh lali aku karo rupamu. Lali piye to, Mas? Lah wong Dek iki mang cerita, lek Dek ora cerita aku ya ora weruh. Wis kene, ayo mlebu sik, dijak mlebu gek diwedangi. Madang-madang sik ya Ru ya. Ora usah to, Pak. Aku kan wis wingi kene wis suwe, wis lak sore. Aku tak langsung mulai wae, sesuk tak rene ya. Weh, piye to iki? Ora gawe-gawe sirup sik kene. Matur suwun lah, Pak. Sesuk wae, aku tak langsung pamit ya. Sik. Nyonek sangune. Apa iki Pak Lurah? Yo alah, tak repot-repot to, Pak. Yo wis, matur nuwun. Pamit sih Pak Lurah.